Jangan pati tanggung jawab ingkang kasanan ing poso. Kesohon Pratiwi Kapiting Samudra Kadhelang Samyang Gunuraras. Angkati kemarin Praja Ngasina ing Praja Gajahhoya ing Kadipaten Liman Benawi. Tasanegara Manjang Kudung Pasupati dari Pakarto lan Raharjo. Manjang dopo sapanipun luhur kawibawate. Pasir samudra ing Gunung Pranyata Ngasina kraken pagunungan keringaken Benawi ngaranaken pasabinan ngayunaken bandaring ingkang Kosobar kang sapitinan Jinawi Wirah ingkang sarteni nutu kemalang ning dagang panjenenganipun dalu dagang ana kedhuti lan betang ana saya ing matur Triwajan Monso ingkang sami bebodro satring raja katingal setelah ditepuk sugeng wis manira papantiar katingal pawisan kerajaan Praja Ngastina Karang Karto para kalenggaran radosan samyayang tentremungkul panggilan ketanging Raja Kaya Mendha sapi bebek lan sapan dalane. Kebasan Raja Ngasina Kidul bore padang jagate burku sadukun sarahane. Ingkang selap samya mangun kang bisa samya mentilo. Sabenare antara mangsa samya atur glubekti glondhong ngarep-arep. Ini penerajo ini guru bakal guru dadi pinanggaton panggih Raja Mansa. Para Praja Ngasina Ura lajeng dengan gatur tumreng Raja Anggi Jruk Sang Prabu Duryudana Japa Pitana Suyudana Bendari Suta Raden Kuromati Satimah Doran Gula-guli Praja dasar putranipun Prabu Dasrastra pasukan Dewi Gendar Obal-obaling sang nata paring sandhang wong kawudana wetekan wong kaluyur manuyake kang dan sakit lampahing pengadilan tindake sono Bidodana Denda dari datangan Bogati lamun sampun sing kapidono datang balik karo putra mandat semana jengriku bakal kapat-kapat perang Pawisesa kosok maksulipun ngajan kawula ingkang Prabu Sunan tanggal suka penggali sang Prabu Duryudana akan lombokan berikan samurulan Nusaris pati saloto lungguh mening sini hinggil di motorko Telemena Prabu Tramadani Sinembara Sari-sari Gilonggo itu sebab kasri manggung katanggung Joko Paloro yang bisa mengambil pacar keraton banyak dalam sambung kali Argo itu cuma dibantu ingkang sawo retno para nabi misalnya penwarang menonton saking kepastian pelosok dengan dipati Helio Senguni Yohario Sumanyo Srikan Salpati Lungguh Panjaya Puspito ingkang kasonan ing surya semambung wisanipun nalendra saking mandra Juluk Prabu Baladewa Balarama Wasi Jaladara kusumane dikaya Raden Wakrasana watang budal warisan awanan bule kali pranata kalendrengan Sekti Mahadara kusumanipun Prabu Baladewa boten saged kepal bapa narsinipun kusumanipun Prabu Baladewa mangkaraken pandhita saking Somalika Paparat Dailang Guna Trisaku Boyono Desaku Dito Joko Panderengan Limat Sekrawat Taman Kinemat Koyo Jiman Sinubyo Koyo Rojo Pindi Kuyaji Dasar Pandito Duno Yoku Boyono Utranipun Prabu Maratojo ing atas Maruta ing atas Sangkis siswanipun Rama Parasu Belum Samya Sumil Sumamito marang Dayang Durna nanging kujiwanipun sang Sekar lan Rancam Dolo sumambungipun tapiswanipun Raden Kartomarma Angglabar Perawan Gondolo Mantri Bupati
Gendul sambung rata kuyun doyong pakan sujengan nalu. Arab sidang bermanut tanah nusa bawani palang ini sido dengan tanah bahasa dirowono dan tenang aku kabiasa suara yang turun rajung dan dongso tongso tong paling sering lini balgani mondorogo soyo komunikasi pananggilan pananggilanmu juga berikan kehidupan yang indah dengan juga sakram dulu karena suami jubang bukan yang dipaswakan yang sangat berbeda Ayah
Rayanyo kang lagi Sumara Krenenggo Ruming Urip Yadono Siman Raja Sakare Isma Colatri Kapitaning Surya Inilah Pama Somakor Somanggoradra saking Sarera Risang Sekar Maledro Salelo Risang Sekar Maledro Somenol Salramatijo Widya Cahaye Sanarana Tualon Angandika Ah
Jagengan koso timbul marang pratiwa sapan berataning sulunggu goreng kursi kating gambar ketoro. Orang biloson permanake kadul pisaning paman pati harus sekuni paman. Kadiparan pawantaning paman pati harus sekuni kapijiman sobaman. Yung boten nangdi pamringan Sunggal napa nggih. Raja pisanipun ingkang paman ngaturaken pangabekti ngasanipun Anggil Duryudana nggih. Wis apa-apa pangsing sundake tapanono paman pati. Kapeteking Jojo. Wana panggon lumeber muning sanubaring dadosaken jijiman. Sewanci-wanci wonten dawuh. Kula namung tansah suwada dhateng dawuh paduka nggih. Rawuhipun Koko Prabu saking Praja Mandra ngaturaken protati saha ngaturaken kalujengan Koko Prabu keputrin Guru. Juang Supradilen kumuga kaya para marang kayuwanan ingsun. Yayi Duryudana. Tangan dipambengan Sunggal menapa kali saking Niskala Sandika Raja pisanipun Kang Praka saking Mandra dene mantreng ngaturaken protati sampun kula kendharaken bodho. Dawa sami-sami mudalan suci pangsing pun Kakang Tamarna Yayi Duryudana Yayi. Kowe sampun kula tampi cecak Gunung Ilmaya. Weber ing sanubari dadosaken jejima. Pendeta saking Sukulima ngaturaken protati saha ngaturaken kawilujengan. Oleh duduk mandar-mandar manut gatil buntut bisa. Dengan iso pripaten dipanten orang tua. Dengan iso lati yang dipanten saya merati. Tenang dipanggungan Sunggal menapa nggih oleh kula. Panjenengan berbagi marang mun bapa gawe bokong tumrap kali wong tuwa puja puji pangsing bapa banyu mili nggih. Kowe kula tampi bapa kastita kula bapa dadosaken cahayu cahayu. Dewaskar untuk larung ganti becik kagak pengasanipun Kakang Kyai Katumarma. Boten-boten pambengan Sunggal menapa Koko Prabu ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu keputrin Guru. Wis tak apa pangsing pun Kakang Tamarna Yayi Katumarma Yayi. Apa teking Jojo manupantun bening sanubari dadosaken jejima. Terasan bating Sondomiling Kakak Lati Oh Sino Indakan Warni
ngambang parwatan bumi bali para ipun para brahmana para warga para kablo para mitra para sentana sentaning raja oleh raja ngasih mbura katene pandhek kados cukrut bayanipun ora mencoro pasrate di belakang wae para kakang Yayi awit kakang iki sedulur Umrati Yayi Duryudana padha-padha mantune Kanjeng Rama Saryawati pun kakang ngarah sing luwih tuwa Syati ngarah sing luwih enom yuke Barwati Herwati kang sapa kita kandha sedulur dhewe praja Ngasina padha kaya praja Mandura ki padha kaya Ngasina bebasan godhong suruh ning sedya arepa pitul makan merbenanging diri iki padha rasane Yayi aja dene sembrugi kang kepiye-piye lawan kakang yen para wigati bareng-bareng ayo atur netra papan kang prayu supaya jembar penderek Yayi
sakinipun kula menika penggalaken katentremaning praja menika boten kula rukun marang barang iki ingkang percaya kang rinasuk ya bunga rasanipun ingkang rayi Dutono. Kade Dutono boten kepengin kayu menapa kemawon dalanipun para Kurawa paling raja ngasih pemasak dipun aker kados wedi dipun awu para direktur toyaning sepuluh boten badhe asat boten badhe kelas kantor itu turunan tetapi tutur bolu lajeng menggaliaken menapa Yai Dutono Nabi Pawarta kangkul sinambi woro-woro kang pilih Semar Badranaya menika badhe bangun desa menika kabar laras menapa putra ingkang kados mirip tumrap penggalipun ingkang rayipun Dutono menawi angelipun ngawontenaken pembangunan para Pandhawa lan Semar Badranaya ing sedya badhe dongeng kawibawan kula karangsang ing paprangan
saya kok bahasane kaya paling sing kudune kaya saya ndang kok ora saya dengar yen paling dengar tegese loreng tansapan ya ya dulu ya oke kok kados cara kula kemawon menawi panjenengan menika kagungan Panjang Prabu kados penatan kirang sae kirang prayogi ingkang dipunan menika akan nggawa benjang punggul ing paparan boten boten dinantung kapan dateng soto kula nah mereka daya menapa sifat bos kula menika saged punggul sramane inggih menika setunggal sentosa wibawa wicaksana jujur kelawan adil kala dewa trinenggalanira madeganing runanggono gawe gelar gelarira sirawan majuru junggungnya Suratrimandra majuru junggungnya Suratrimandra dimen panjenengan menika saged unggul sakurawani kedah sentosa lahir lan batin lahir kanthi sono olahraga mrih anggenipun panjenengan nyambut gawe awak sehat insana corpore sano menawi batos niku kanthi sarana manah gambaran Gusti ing kapersakan dirasuk piyambak menawi sampeyan Islam niku nglakoni salat 5 waktu ampun lali nggih nglakoni puasa Senin Kamis lan sapanunggalane prihatin banjur ingkang kaping kalih menika wibawa yen ratu niku boten kasinten kami bawan kesasan aji godhong jatyaking Muri wibawa menapa? Wibawaning ratu menika kanthi pangucap lan tumindak, ucape dijaga. Omong saomong aja nganti gawe laraning liyan, ibarat manuk merak yen dicilik krasa lara aja seneng cilik kawan sepadha kandhane kita tansah merati. Tumindakipun panjenengan dipun tata nawit panjenengan ratu dados suri-suri awladan tumrap kawulanipun. Yen ratu kok mintra-mintre esuk dile sore tempe mung dibuju kandhane. Banjur ingkang mongko tiga menika wicaksana lirik ambau kapine yen pancen leres kapidana ora oleh garwanipun panjenengan. Putranipun panjenengan Sentana Praja sedulur panjenengan yen luput ya diwenehi pidana ora bukti nerake. Nek kosok baline yen to kawula sini kok gawe bungah penggalih ratu. Nampa ganjaran sing samulat contone bayar pajak tepat waktu. Wenehi bunga. Nah. Cocok. Asal kalian bayar pajak di tepat waktu diwenehi hadiah. Ngapa mengesuk tahun ngarep kalian bayar pajak ya tepat waktu. Nih. Ora ngaten. Mata mandro leres mawon menika. Ingkang mongko pungkasan wicaksana inggih menika jujur kelawan ati. Ratu menika kamangku sabdo brahmana ratu sabdane kalih kang kala wali pinggane Krishna kang ngekes ning belakang seka rasa sekebo ingkang dipun gandheng gandhipun. Manungsa kang pangandikane iki ratu kok omongane mintra-mintra sedaya sore tempe. Mangke mudak nyeluntukaken dhateng kawit.
menika awake subur. Contone Waranggana. Ya. Waranggane subur-subur mergo sabar. Ora kang sakti nembe piran-piran awake langsung ya. Rumah tangga cocok. Turun ya ora ketemu dina sing ketemu awake ya bobot. Seger duk. Itu tandane tiyang sabar, asal sabar berarti subur. Ya. Mun sing barang matur angsal napa mboten. Kira jeng ibu-ibu kados ingkang rajatan urip rame. Mun di papan ku ditutuk asal ngadrone sepi. Apa maning lakon ramayane. Ya kayu perang ora dadi lakon kene sing barasnya. Kalau serang gini pun panjang ini kok kabar Konyok Prabowo bilih Semar Botroli badhe bangun desa laras. Mulai soto Prabowo kenen prihatin kok angel. Dituturi mawon angel. Asal diomongi mesti melengos. Kalau bokoknya dijentil-jentilaken. Ngecek karo sing ngomong. Ngomongnya soto Prabowo niku angel. Lalu menang mawon. Mangkat yo kono, ora yo kono. Kalau diucapkan kelawan para kadang kedua, jengkol namun gangsal ini nyatanipun bocah sami prihatin. Kota Dewa, Martudara, Janaka, Nangkula Sedewa. Sing benten Durmagati, Citraksa, Citraksi, ya. Durgempok, ya. Bocah telu, bocah papat asal apa-apa mesti rembugane sinden. Wong urung golek garapan sindene waktu yu. Dasare. Urung lagi golek garapan golek dasar sinden. Mulane nek golek pagi apa mesti gagal total. Ora gelem prihatin. Mulane pasurane slutruk. Buras. Beto karo Satomo. Ya. Satomo suka-suka bojone besani. Siung tangan sayangku aku berangkat dulu ya. Kanggo anakku. Itu karo yang asal murid-murid kane kedopo Satomo. Sing penting kan bukan jadi rasa-rasa nama ora masalah. Karena saking menika menawi panjang menika kagungan Konyok Prabowo badhe ndongeng ngawi bal panjenengan. Badhe ngasoraken nek dipun menika paprangan Bratayuda Jaya Binangun leres. Praripun kok kudu dipateni semare. Budet. Nggih pun ngendika nika mboten kepire. Mangan. Semar tulang. Mangan saja kewal. Asal Semar mati lho menika bebasan manuk kantos wiwi. Mabur-mabur putra nyandak-nyandak turun gayu-gayu tutuk. Dadi godhong ora nyuwek, dadi banyu ora nyamuk. Ya. Samproka tutuk.
Petro Korsangon Saran oh iya lagi tak beras sampe gue adem kok gawe punyai buru kok nganti sampean tak ngobor-ngobori ngompor-ngompori jadi provokator sampean paman penito ujo nato sopun ini balik yang bobosan ini sekali sampai merobot di topan-topan di kata putih kok nganti sampai mencap kerasan itu materi semal oleh terang foto itu jadi binatang bisa kumpul foto bro wonten bro dirasani bahasan kaya manuk mabur-mabur kurang nyadak-nyadak itu menggayu-gayu untuk sampai pendito ulangan itu dapet ditoto lan dititi ditoto tumindake dititi bangun sampai ngedali tepok tali itu para siswa ini pun anggilipun pelajar mereka mulang kaya niku ilmu nopo sampai lirik marketing dalam gasang sungai mati disunduk kesing mantuk tuyung asya adi pengirungan tuyung perindo hati-hati asal bingung sidan mesti pada kemencen anak andeng-andeng temumpang hari ngirung anak asal dilus irungnya dari mancun kayak pancung ya